matur bareng. Halo Mbak Nike. Ya. Halo Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Selamat tetepungan kelan warga agung ana ing desa Tunjung Harjo. Alhamdulillah kula kepanggih kalian panjenengan. Ngapunten nderek tepang panjenengan paring asma sinten nggih? Takok Mas gawe. Anu urung kenal to, Ki piye to maksude? Kene takon kono kon takon kene. Urung tepung. Kula niku pengen tepangan kalian jenengan piyambak lho. Langsung ngoten lho, Pak. Lah nggih. Langsung to, salaman ora salaman. Saliman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok kaya bodo. Kaya bodo. Namine sinten, Pak? Hadi Purwito. Hadi Purwito, nggih, ngaturaken Grobogan. Injil derek tepang nggih, Pak, derek ajar. Kula niken salindri saking Kediri. Inggih ngapunten mengke lek bilih enten salah selupute selalah-selalahe mengke ngapunten sakata-kata-katae nggih, Pak. Iya, nek ngapurane cara kene iki ora mung ngapura tok kok, Mbak. Lah pripun? Nek cara kene upama kleru ku ora mung cukup ngapura, lah ora cukup ngapura. Lah terus kudu pripun? Ya karo ana pancen ana dendane lan syarate ninggali, Mas. Ninggali. Iya. Waduh. Awor dalang iki kaya awor Bang Mekar malah. Kok kleru ninggali. Mas Gareng. Lho, dawuh. Heeh, Mbak Niken. Nggih. Luar biasa Luar pada biasa. malam ini loh Mas. Ini bintang tamune cacah ana 3. Mas Gareng. Sing genah bintang tamune nggih Mbak Niken kali Mbak Elisa. Niki binatang tamu. Kethek kok. Lah sampean ki lho liyane do maca ayu-ayu ya gone ganteng-ganteng sampean pupuran putih dhewe nyapa? Justru aku ki wonge sing ora sombong, Nduk, Cahayu. Nggih nyapa? Aku mau ngetokne ketampanan wajahku yang asli. Lah emang sampean ki lek ora maca ngene sampean tampan. Wah, aku nek ora macak ngene iki luweh gilani. Lah iya ngono. Tak kira nak luwih bagus. Mboten nek. Ya, nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak De Gareng. Ya, Cahayu. Mugi-mugi sedayanipun Bapak Dalang, Bapak De Gareng kagem sedaya warga sing enten teng Tunjung Harjo. Tunjung Harjo Blora. Kok Blora? Grobogan. Grobogan. Tunjung Harjo Tegawanu Grobogan. Lah lek nyalang aku Blora to. Digawe adoh. Ben ora telat. Oh ngono. Ning nyatane disiplin ora telat. Tepat waktu. Tepat waktu Mbak Elisa, Mbak Niken profesional hebat. Aku ki malah wis mari ket mau sore. Loh. Ning kono ki dijak foto karo ibu-ibu peladen dan ibu-ibu lurah dan lain-lain. Makanya ki mau rene kan rada telat to, Pak De. Kena wong edan lewat. Lah kok iso Amanan. nyalane wong edan ki lho. Lah iki sebagai apa coba? Lah iki sing gunane Nek yoga kok sarungan. Nek dalang kok badikan. Lho. Iki apa bandare oglok iki apa ya? Sik. Sok. Lho iki. Ana lho. Sarunge wek ya ngepir. Komplit mennya. Ya. Mas Gareng. Nonton. Iki yo kinarya pambuka. Nggih. Biasane Mbak Niken Salindri, Mas. Kira-kira sing biasa lelagon sing diaturake apa, Mas? Ayo Wis iki to. kunjuk karo masyarakat Desa Tunjung Harjo. Nut napa ingkang Pak ngersake napa? kula napa-napa saged to, Pak. Nuansane sing nganggo gamelan dhisik, Mak. Mboten. Nggih. Nek kira-kira sing nuwun sewu sing kira-kira kesenengane mesti apik, Mas Gareng. Sae. Lah yo Nggih. kesenengane. Ayo kinarya pambuka dhisik kesenengane. Diaturake. Pinten Ning nganggo bawa sik Mbak Niken. Sekedap bakul jeruk ya munggah panggung barang iki.
Komplit teng mriki wae. Iki ora bakul jeruk, Dudu ta? bakul buah. Oh iya iya, oh Ora iya. jeruk tok, gedang bareng. Pisang, nggih, lah jan kaya kethek pakane pisang barang iki. Makasih, Oh, iya, makasih. Aku mau nyebut sampean binatang tamu malah malah dicepaki pisan. Oh iya ngono. Nggih, nggih. Nggih, niki diaturake bawa. Bawa. Kagem masyarakat mriki ben ayem, Bener bener Cahayu. ben atine ayem. Mangga. Kunjuk panjenenganipun Songsong Agung, Pak Lurah, Pak Perangkat Desa, Bapak BPD, lembaga-lembaga desa, tokoh masyarakat, uga semua lapisan masyarakat ana ing Desa Tunjungarjo, Pak. Nggih, ngaturaken sugeng dalu selamat malam buat Bapak Ali. Ya. Kalian Bu Ali. Ya. Pak Ali wau sing pundi nggih? Wo. Kono sesene dhewe diatur munggah iki, Mbak niki. Tasik Joko. Mosok to? Joko. Lho Joko Kondo. Joko Ali. Joko Ali. Oh jenenge Pak Joko Ali. Tak kira lese Joko. Ora. Dudu. Bapak Ali Ya, Murtado. Pak Ali Nganggo Murtado. Joko. Joko ki maksude ki muda. Muda ki anggone nyambut gawe ki sing mempeng-mempenge. Ibarat Melayu ki iso banter Iya. menghantarkan masyarakat lebih kepada kemakmuran. Lah bener. Nah. Cocok karo apa jenenge asmane to? Bapak iya. Joko Ali. Ali. Ora nganggo Joko. Ora nganggo. Tiang iki anu sopan, ganteng, gagah perkosa. Gagah perkosa. Dudu perkosa. Gagah perkoso. perkoso. Padha wae. Beda. Nyapa? Kuwi sak tembung O karo A beda, Nduk. Lah nyapa? Perkoso kuwi gagah pidoksa sembodo kuwi jenenge perkoso. Dari perkosa. Lah, sing ngerti iki, perkosa ki apa? Perkosa ki apa? Lah ngopo kok ditakone kono ki? Lah pelakune iki pelakune iki. Lah iya ngono. Sing ngerti iki ngono. Ngene kok jeneng wong bintang tamu niken kok sing syutingan kok tepak wirawiri. Ya, jenenge masyarakat sing arep nyugata kanca-kanca Pak Adi. Nggih. Nduk Cahayu tembange apa Cahayu? Mangga nembang sik Cahayu. Ya, pangkurinasa mawon. Pangkur. Nah, yo diaturake. Sik Dek, mesake ayo kita Monggo, nggih. Nah. Bar niki napa malih, Pak? Kula ewangi napa pripun? Nggih, monggo. Apa? Iya, Nduk. Masya Allah. Nah, Pak De. Wis Mas Gareng. wis kene. Lah wae. kopine ndi sereten no? Eh, Ya wis. ngendi? Es teh bareng ya. Ini tak gawane rono. Kowe lereno gulamu wis 6,50. Iki wong kok engkel-engkel. Ngono. Wah, nek sing njaluk niken langsung culke. Lho kok melok? Ya wis. Rumangsaku. Sik. Kowe engko arep bali rene apa ora? Lah lempere. Nah, diperjelas. Iya, jan geleling tenan jan karya lecek iki. Sapa, Mas? Karya lecek, Pak ini. Lah. Mangga bawa sik. Nasa saya kan rasa Mas Gareng. Non dawa Pak Adi. Wah, nek disawang ngono wis ora memper karo Duk rikala cilikane ya, Mas. Wong nggih. Nyawang cilikane ngono. Wah, Cilikane iki lemu, rodok lemu ngoten. Gek nek gelungan ngono ki nganti kaya sak tampah ngoten nika. nyeprok Nggih. ngece. Ndek cilikane. cilikane. Gek nganu cilikane inal-inul karo udane roh, Mas. Kok karo udo to, Pak? Cilikanmu, Cacah kowe wis ra kelingan, Nduk, cilikanmu kok. Masa sampean kok kelingan. Yo lah sing ngomong aku lho, Nduk. Oh iya, sampean sing ngedusi aku kae Lah ya. iya. Wis sok sampean ganti tak dusi wis. Oh, Piye ta? Aku Mas kurang Gareng. tresno piye ta? Aku tak adus dhewe wis iso. Non. Jare
Mas Nguyuh sing nyewoki sampean mosok sekaro sikil. Cilikane, Pak. Nggih, kula riyen nate didusi barang ya to, Pak De. Dilep-lepne ning jeding. Cilikamu. Nggih, cilikane kula. Kok lemu Bareng gulungane. lah ya. Dimben ki nek pipise sing nyawiki aku. Bareng kuwi. Nggih, barang gede sombong, pipis cawek dhewe. Maksude lho. Lah iya cawek dhewe. Ya cawik dhewe wong wis mandiri kok. Lah mula kuwi. Lah sampean cawiki lek ya Ora Ora masuk. kelingan to, Mas. Suwe no malan Oh, kok. sing mari suwe. Nah, iki sing anu ya, Mas, ya pancen lagi spiral iki pancen luar biasa. Viral. Spiral ki apa to jane? Ayo viral iki mau. Tamang Nduk. Nek ngomongan karo dalang iki alon-alon. Hah. Dalang tuwek yo ngene iki. Anu rada angel ngono ya. Wong viral kok iso spiral ki. Ora krungu kuwi kalau kayak penyanyi spiral ngono kuwi lho. Spiral ki alat kontrasepsi. Apa wi kontrasepsi? Ben gak meteng ini Nduk. Alat KB. Alat KB sing piye bentuke? Masyaallah. Ngene lho, alat KB ki ana neko-nekoan jenenge alat kontrasepsi untuk mengatur jarak kelahiran. Nah, jadi supayane menjadi keluarga bahagia sejahtera sing diarani KB keluarga bercelana. Bercelana. Gak katokan. Katokan gak bercelana ya berarti KB ki katokan. apa to Pak Adi? Priya keluarga bercelana to. Ora keluarga berencana. Arep direncana nek ora bercelana ya tetep meteng, Pak. Kalah karo celanane kuwi, Mas. Mula kuwi. Terus no bawane sik kuwi aja ngrembug KB lho. Kuwi urusane dalange iki. Dadalange sik sing ngomong. Kuwi ndek ben tukang penyuluhan KB kok, Nduk. Ora mung kabine menungso, Mas ya. Ya. Mas Gereng, ora salah. Diatonis dan pentatonis terkuasai semua. Hebat. Hebat. Multi talenta. Masih muda multi talenta. Multi talenta. Tak kira ngemut talenta apa pun. Multi. Oh multi. Jarno-jarno dalange wis tuwa ki pikirane rada-rada ngeres ngono lho ya. Tenanan, Nduk. Nyawang kowe kudu mulih mau kok jare kon, Nduk. Sing nang omah kudu diapotas jare mau kok. Ben bawa sik aja diganggu to. Nah, iki nek kadung kempropot bocah iki tak ciak tenane Mas. Lho. Ora masuk iki. Iki saumurane anake dhewe. Oh, lah celutak dalang iki. Iki seumurane anake dhewe, enggak boleh. Oh, ya. Yo. Ngante Faktor keberuntungane pancen yo duwe tenan, Mas. Mungkin suara di luar itu juga banyak yang baik. Mas Gereng. Iya, pasuryane cantik, bocahe ramah, grapyak, banyak penggemar. Yo bejone iki yo ngene iki. Masuk aku itu ramah. Ramah ya ramah toh, ramah terhadap sesama. Makasih. Mas Amma. Ya. Corbar. Kaya Mas Gereng kaya nggonmu nek andan ngono ki, Mas. Ya Sali ya, sonmu pangan rayap ya. Aduh. Anu kabele Mas, kabele. Kabele. Halo. Aman. Wes. Mergo kae penonton. Heeh. Kanan kiri ya. Jadi kabele goyang. Sumanding si sehmu Ya.
Hebat, luar biasa. iki Mas Gareng dawuh. iki alhamdulillah, wah luar biasa tenan suarane Mbak Niken Salindri. Ugi seneng kuyung Mas Gareng. Saking Panjenenganipun Bapa Kades sekecamatan Tegawanu iki ya rawuh kabeh. wah luar biasa. Nggih. Guyub rukun. Guyub rukun. Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu turut serta rawuh. Rawuh. Nggih, memberikan contoh untuk masyarakatnya. Uga paling berkalan pangestu panjenenganipun Bapak Ali Murtado nggone babarengan lan masyarakate. Unjuk syukur kelawan Gusti Kang Karya Jagat ujub sedekah bumi. Nggih. Yo, sak langgame apa Mbak Niken? Langgamipun Sewindu. sewindu. Ya, halus dhisik Mas. Ya. Kunjut dumateng Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu Mbak Niken nggih. Nggih. Nah, mungkin dan perangkat desa juga tokoh masyarakat juga banyak yang hadir. Nah, yo diaturake Mas, tatos. Ya. Kang suci tak pun dali senadyan nato nanging aku tansah ngranti sewindu pindho mutiara nasimpan sajroning kalbu aku datan kelu sanadyan kebabandu among sira kang cumanda Apa-apa ki pancen genetik Mas. Genetik. Keturunan ya. Oh, saking keturunan. Oke lah wong genduk Niken ki bapake ya dalang. Ibuke nggih seniman. Alhamdulillah. Mula tumbuhlah sebagai seniman yang lebih daripada bapaknya dan ibunya. Potensi tenan. Nggih. Luar biasa. Lah putrane jenengan lak ya iso to nyanyi ngeten iki. Saorarane wong bapake dalang. Heeh. Ning dalang turunan karo dalang sekolahan ngono ki jane apik ndi Mas? Ki sami mawon to, Pak. Sami mawon. Sami mawon mung gur garek anggone sinau to ya. Mas aku ya apik sing sekolahan Mas. Wis Turunan gelem sinau. bae. Yo lanjut. Bisa makih
Luar biasa, spektakuler tenan iki Mas Gareng. Kedua bintang ini tampil malam hari ini. Iya. Nggih ta, sing siji bintang pentas, siji bintang kejora. Loh, aku kan bintang kecil. Oh, iya. Kan aku masih kecil. Masih kecil lah ya Ndak ya? Belum 17 tahun. Oh, belum 17 tahun berarti Belum. masih bintang kecil, Pak. Sing bintang kecil Kalau setor. Mbak Elisa kan bintang sudah Aku besar. bintang 18 plus. Kan di 17 ke bawah. 17 ke bawah. Aku bintang 18 plus. Nah, saya bintang manula. Tur Mas Gareng. Ten. Ya kayak nek Mbak Niken kan saya bintang kecil. Ya. Saya pantes di gudang kok, Mas. Di gudang piye Apa Pak namanya? Hadiar ngudang apa piye? Oh, Pak Ali ngudang ya iso. Piye nek Mas ngudang Gareng. piye ngudang denok Tang- Niken? Kenting di pangku ngono to, Mas. Nah, ini di gudang saya Nah, pangku. Kalau bintang pangkunan- kecil kok. Ya di pangku ki nek isih cilik isih semene kok Loh. di pangku ki. Aku ki isih cilik lho. Maksudnya cilik ki nek isih cilik sih digawe Ya patut biyen digawe. cilikanku sampean gelem aku saiki ra gelem. Terus di pangku iki. Heeh. Pak Hadi golek kegawean ae. Lah upama di pangku rak ya gelem. Gelem. Aku saya bintang kecil kok. Beda karo Mbak Elisa. Nah, iya. Tapi karo di kudang. Ya, anak kita dewe Kintang. kintung kintung anak cantik kecantik dewe so nek gede pinter dewe kok orang ndang mudun Yes. Iya, keplites tes. Iya. Cek pantes di gudang pernah, Mas? kowe tangi onduk Nyapa? apa kowe ora krungu Nyapa? Botos. swara macis Oke. Ya mas metu sih sih. Cisi apa? iki wis Nah, iki Dek, aja sampai tahu iki. Cis. Duh, masalahnya aku gak kerasa apa-apa lho. Ora krasa ya. Loh, aku ki malah krasane ki kaya gringging ngono. Masa aku Oh, berarti sing krasa anu ngono wi, to. asam urate sampean kolesterole wi munggah wi. Biar. sehat oh cis ki ora saru iki motivasi kanca-kanca ki nek ketemu salam cis Salam Cis. sene kuwi cintai ini kuwi indahnya es itu sebuah budaya kita Oh. Cis. Duh, cis kan ngene, cis. Pis, damai, beda. Ning kene Oh. cis, CIS ngono. Oh, cis. Cis.
rombongan cis iki ya. Iya. Apa-apa lah ya manut dalange kok ya. Angger dicis sok do heboh era karo-karuan. Mas Gereng. Non Pak Spesifikasine antarane Mbak Niken karo Mbak Elisa ki apa, Mas? Ya begini Nak Pak. larisnya mungkin Menawi nek jam terbang laris Pak semuanya sama. ayune padha. Sama, kepinterane semuanya Nek sama. jenengan piye? Bedane ngendi? Kalau Mbak Niken menika asli saking Kediri tegese saka Trah Jawa. Nah, bedane nek karo Mbak Elisa itu piyayine bukan asli dari Jawa. Ya. Niku Pak, spesifikasi bedane di situ. Oh, Mbak Elisa dari luar Jawa. Iya Nah. dong, Dari mana? bener aku sekon jaban rangkah jobo TGC ning luar, rangkah TGC daerah, jadi luar daerah. Bapakku seko toli-toli. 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 Iya, toli-toli itu mana? Toli-toli. Alah pokoknya ngono. Beda. Toli-toli. Nah, nek toli-toli itu lain karo toli-toli. Lah kan itu kan toli-toli itu kan bahasa apa? Kalau logat Jawanya kan toli-toli. Oh, cara tapi kene. kalau Oh, cara kene toli. toli-toli. Oh, Bisanya nyebut itu toli-toli. Oh, Kalau gitu. toli-toli itu kayak sulit gitu loh. Oh, Iya. bisane toli-toli. Ora usah tekok ngendi alamate engko tak tudoi. Nyapu tuh sampean ki aku pengen roh dhewe kok. Rung tau ngerti. Ibunya dari Lambelu. Piye? Kok ndi Masmu? Ya jare pengen ngerti ya kono. Tak elekke ta mau. Ora aku rada gudeg kok, Mas. Pripun ta? Sing cedak rak kowe. Pripun ta? Kok bela-belu ngono bener krungu. bapaknya saking Apa toli-toli. Bapak Ibuke toli-toli. teko cangkemmu. Oh, iku cara kene gitu. Lambelu. Lah ya lambelu ki cangkemmu. Kok Bener. ora trimo sean cocotmu. Aduh, modal. Mbak Elisa Dewi lho sing ngomong deh. Udung aku. Sulawesi ki apa enek tenan to kuwi jenenge wilayah to? Enek. Onten Lambelu, menawi ajeng wonten Lambelu panjenengan menawi dugi Palu minggah Bon Kopi mudhun Toboli. Iya, Rek. Munggah Don Kopi. Terus mudhun nyetan, aduh, tekan merowali nggon Lambelu kuwi mau. Omong lambelu ki lek bahasa Jawane kene cangkemmu ngono lho. Lambelu itu kalau bahasa Indonesia itu mulutmu. Kalau bahasa Jawanya apa ndak mau? Cangkemmu. Loh malah entuk sakjane entuk cangkem ping 4 lho Pak aku isan kene iki. Lah aku kan ngrenahne to, Dek. Ora ngono, negara tawa cara tawa tata. Negara mawa cara. Kowe dhewe negara mawa tata rata-rata. Kuwi dhewe-dhewe. Nek cara kono jenenge panggenan, dudu konjuk cangkem. Dadi negara tawa cara tata nara negara. Ana cara kata sawala padha jayanya. Gitu, dadi beda-beda. Desa mawa cara, Nah, negara mawa tata. Kalau sekarang dosi milih mana, Mbak Do, Elisa? Dosi. mi, sili. Dosi milih sama. Ini kan do, Do. mi, Dosi. do, Do. Mi. Si. Li. Li. Do. Dosi milih. Aduh ngiler. do, Do. mi, Mi. Si. Domisili mana? Mbak Elisa sekarang. Saiki ning Ngayogyakarta. Ayo Jakarta. Bener. Kuliah. Kuliah dek S1, S2, S3, S4, Pengen tunes S3. S3. Ya, S1-nya di Pedalangan. Pedalangan, isi. S2-nya S2 psikologi. Psikologi. Dandani jiwa-jiwa. Oh, dandani jiwa-jiwa. Ya. Iki mah gendeng, Mbak. Lah aja iya ya. wis tak Rada, delok. Anu Wis apa tak jenenge? terawang. Detik-detik. Detik. kuwi ora iso nambani aku. Kok iso? Lah kono S3 aku wis S6. Kok iso? Lah kalah dhuwur. SNM iki apa? S3 ki omong profesor kok tekan SNM. Paling dhuwur ki S3 ya. Iya kok iso Paling dhuwur ki SNM. S3 kok. Mula kowe ora iso nambani aku wis S6. SNM Kok ki iso? apa? S6 kuwi sinten sumerep silit sapi saged singsot. Nah, kuwi S6. Sinten semerep silit sapi sakit sinshot. Sinshot iki apa? Nek ngono diunggah keneh dadi S9 wae sesuk ya. Apa? Nek aja ping 3 nek S3 iki S9. Apa kuwi? Kok iso?
Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi. Piye mu Mas Gareng? Mwah. Tak tambahi siji. Tak tambahi siji dadi SC 10. Pira piye? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi tak tambahi siji. Apa? Sudi. Ayo sa. Nggih Pak Dipurui taun iki sowan wonten mriki. Desa Tunjung Harjo. Nggih wonten Desa Tunjung Harjo matur sembah nuwun Pak Ali lan sedaya para panitia ingkang sampun sengkut gumregut. Panitia. Panitia. Alah basa Jawa Iya, iya, panitia, iya. Panitia. Lah iso Ponatoyo. Ponatoya saged magempulaken malumpukaken masyarakat sedaya wonten lawangan mriki saged tumplek. Ane Bu, Pak Bu mangsul mawon nggih angel soalé sindene nggih. Sindene mangel iki lek dirungokne jalan gemprewet. Iya. Iki kira-kira Ono lah, bangsane kira-kira. dhewe to Mas? Pripun, Pak? Bangsane dhewe apa dudu to Mas? Lho ya Bangsane kok kaya ngono ki. bangsane dhewe Oh, ning sih, karena Mbak Elisa itulah asli saking Sulawesi. Jadi agak Maka dialeknya pun beda. kami sosolen. Nah, Iya. menawi wonten ketul-ketul atur nyuwun pangapunten ingkang Kok ketul-ketul atur to? Ketal ketule ngatur. Nggih niku lah. Ora ketul. Kamu lah ndongake iki lho carane wong versi desa ndongakno Ken. Dongane kok kene. Iya, no. Semoga ya sehat selalu panjang yuswanipun rezekine kathah barokah ora lokaning malah kebal. Amin. Amin. Heeh, lek Mbak Elisa mau kan doae ketal-ketul kuwi mau. Jon, pokoke didongake kabeh panjang yuswa rezekine lancar kabeh, anak putune paringi sukses sedoyo. Amin. Doyo. Sing wis tua-tua gendang munggah umroh haji. Amin. Heeh, sing krong entuk jodoh ndang entuk jodoh. Jodoh. Sing bar putus muga-muga ya ndang entuk jodone maneh, ya ta? Nuwun ya kan? Heeh. Ah, iki urusane cah nom nek iki. Padahal lah dongakin dulu lah. Wong aku ndongakne oke. Apa? Ndi Lho dulu? mau wis tak dongake prolog depan wis tak dongake Oh oke. ya wis, Ah. berarti wis kabeh. Niki pripun? Mas Gareng, Dawuh, Pak. Mbak Elisa, Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken mau wis ngaturake. Lagi mau separo. Istimewane spesialis Mbak Elisa wis diaturake. Saiki ganti Mbak Niken wis diaturake ganti Mbak Elisa. Wonten pamundutan napa, Mak Cangik Yulimba? Melu ki kono, Mas. Aku wah klira-kliru wae. Alon-alon karo ditoto. Ketok grogi Niken men. iki lagi pisan iki kok. Sing mau kuwi Iya Mbak kok grogi Niken. to ora kaya biasane lah. Sing mau Mbak Niken. Heeh. Sampun. Heeh, lah iki ganti Mbak Elisa. Ah, ditoto alon. Alun. Alon-alon. Lah ning sing untuk takonmu urung disauri, Mas. Ngen priye? Lah bedane apa? Iki perbedaan antara Mbak Elisa karo Mbak Niken mau? Loh. Jane ya wis disauri. Nah, nek aku Masa beda. duwe gejala rada anu, kupinge bindeng. Oh, gudeg nek. Kono kok sing mbok jewer iki aku. Lah Nek makane nek jenengan perbedaane pripun Pak Adi? Jejerke coba, jejerke. Coba jejer. Tak sawange kok kene. Ki baris dulu, baris. Madhep rene, madhep rene. Nah, madhep rene. Oh iya. Oh lah Madhep Pak Dalang. Siap gerak ra iki? Ya, Nah, nek iki ayune padha, Mas. padha. Oke. Nah, ayune padha. Terus Larise ya padha. padha. Regane kacek sithik. Nah, Kok wis iso- saiki madhep rono, madhep rono. Nah, Kacek balik. sithik. Nah, bedane nang nggon iki, Mas. Apa? Apa? Wis sawangan telitenan bedane nggon iki. Lah ya padha kok Iki beda. ki Oh, apa? ono sing Iki ki beda. apa sing cetok? Gelungane ya padha. Padha. Lendange ya padha. Padha, baune padha ta? Padha, jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Ngisor Apa sing bangkean. beda? Tontonan. Ngisor bangkan ya padha iki. Pak. Oh, dhewe, Mas. Bokonge gede aku kok ya. Sane. Nah, tanggap wi. Masa iya ta? Lah aku Madhep lemu rene, madhep deh. rene. Iya, gede kowe tapi kan gede sisih. Ngece. Wis sesuk tak sumpelane nek. Grajakan Banyuwangen. Aswan tara Ya. biar Ana bocah anjlok aku ya melu. Aja gawe kaget kok. Kaget. Langsung wedi. Lah kene bawa kono anjlok jelok kaget. Aja gawe kaget. Anu, Ken, sali Ken anakmu Ken. Alah Ken. Anakmu anjlok Ken. Aja mau takoni lho, Mas. Kok no parkiran dikunci gondok Ken. Gandak kondok. Ya.
Pianyu Hebat logat dialeke barang persis Mas iki. Mergo mambu getih wetan Mas. Ya kaya ngene iki Mas. Wah. Heeh. Mambu geteh ki piye sih kok kaya wong Tegese iki Darah. keturunan. Turunan. Mikir lah. Jawa Timur, ya ta? Jawa Cegak Timur. karo Jawa Timur kok, Mas. Nggih, Banyuwangi, Pak. Plek tenan iki. Ya. Pindah tempat. Pindah posisi. Ya. Oh, Cis itu gitu. Lalan kedya lalas angker kang kalewiat lewiat Belambiangan aja takon susah seneng kanthi sangga tanah India Gumelayare Taman Sari Nuswan Tara Belambiangan Gumelari Taman Sari Nusantara Belambiangan Gumelari Taman Sari Nusantara Belambiangan sesenenge sang ojo takon wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon akeh praharan akeh nanging pake biru yara mati sugih mati lepeng ompol sing keranira Belambiangan gunung-gunung ramake perkoso sawah lan kebonan ramake subur nguripi aja kangelan banyu milih make seger sumerira rakyat make kaya kangen sing mari-mari kerajakan ya. Ya. Yuk. Wah, jogete yo. Reng yo. Iya. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi
Hebat Pak. Luar biasa Mas Gereng. Saestu papane rame-ram tenan iki wonten ing Tunjung Harjo mriki Pak. Spektakuler tenan. Mas. Spektakuler, dua artis multi talenta hebat luar biasa. Nah iki pancen multi talenta tenan Mas tak akoni Mas. Nggih, multi talenta. Oh iki diwolak-walik dicoba abang ireng, ijo kuning. Wah, iso kabeh Mas. Ora balekke Iso tak aturke jenis multi talenta yus ngene iki. Hebat tenan. Suarane luar biasa. Iya. Powere ya ana tenan Mas. Wow, andani yo ngene iki sing dadekke dhuwit yo ngene iki. Ngono kuwi Mas. Wah iya. Iki rada miring sithik ngono jane ya malah apik ya Mas ya. Apa to? Regane iki lho. Oh, panggah ngenyang ae senengan. Salam cis. Ya. Iya Mas Gareng. Nggih. Iki apa diselani? Pak Kepala Desa dos pundi? Oh nggih. Wah, nggih. Kantek kesupen to? Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Ali Murtado panjenenganipun Bapak Kades Tunjung Harjo. Nggih. Menika rak wonten paguyuban Mas Gareng. Paguyuban. Mbok menawi kersa panjenenganipun Bapak Kepala Desa sekecamatan Tegawanu ingkang kersa minggah wonten ing pepanggungan ujub paring berkah lan pangestu Mas Gareng. Ngoten. Lawan panjenenganipun Bapak Ali Murtado lan warga Desa Tunjung Harjo kene. Sareng-sareng kalian Pak Ali, bapak-bapak paguyuban kepala desa tindak panggung ngoten. Oh nggih. Mengko paring dawuh mumpung iki bintange wah luar biasa tenan. Mbak Elisa karo Mbak Niken. Monggo. Nyuwun lagun nggih saged. Nggih. Terus pundi menika Mas Gareng dipandu. Lah monggo dipun caosi wanci pun aturi tindak panggung. Monggo. Monggo. Srepek Traman. Glodok. Lah, monggo Bapak Ali ugi bapak-bapak kepala desa Kecamatan Tegawanu. boten ketang 5 Mas Gareng. Monggo. Gelaran luar biasa Mas ini. Hebat semuanya. Sindene ya tak siapno semene akeh Mas. Monggo tindak mriki. Monggo Bapak. Mas Gareng. Pati. Bukti masih ditresnani kelawan warga Gong Wono ing Kecamatan Tegawanu awake dhewe kabeh Mas. Nggih. Niki wah pangarsa tasih kersa rawuh paring berkah pangarsa. Alhamdulillah remenipun ngaten Pak Adi. Terus pundi? Bapak iki. Bapak kepala desa sing telenggah teng mriki sing jumeneng teng mriki. Nggih. Niki sedaya pun nanggap kabeh Pak niki. Hebat luar biasa. Tegawanu pancen luar biasa. Patut diacungi jempol Mas. Sekecamatan Tegawanu. Hebat Bandingi dengan kecamatan-kecamatan sanese Mas. Ngaten. Nggih. Dipun aturi monggo. Niki nembe rundingan dos pundi niki? Mboten mangertos niki napa ingkang dipun rembak niki. Nggih. Dos pundi Pak Ali? Nggih. Monggo paring dawuh rumiyin Pak Ali, monggo. Nggih, niki nyuwun lagunipun. Nggih. Napa Kalih Mbak Niken Nggih.
Niku tambal ban. Tambal ban. Nggih. Namung Pak Ali nyun pangapunten Pak. Kirang Abdul menawi Bapak Ketua Jombang. ya. Nggih, monggo mriki Mas Tarom. Nggih. Mbah Musa, monggo. Tarom nggih. Mas Sukorjo, monggo mriki penak. Minggah mriki. Mbah Musa. Oh, apa? Mbah Broto nggih haten, monggo. Mbah Sugeng. Mbah Medeni monggo. Waduh. Nuwun sewu monggo sedaya rencang-rencang kepala desa kula aturi. Kersane acarane ndang satset ndang rampung. Oh, nek iki acarane teko engko sesuk-esuk, Pak. Nggih. Intine memberikan tulodo. Nggih, kebersamaan monggo. Kebersamaan. Luar itu biasa tenang kebersamaan. penting, Matur nggih, suwun. Nggih. Pak. Lagune aja tambal ban lah. Nggih. Patut Apa- menjadi contoh tenan iki Mas Gareng. Lagu nemen napa-napa ngoten, Mbak. Tambal ban engko neh Nyuwun kalih napa tiga mboten napa-napa Pak mangke bapak-bapak kades sanesipun. Nggih sami rawuh sedaya nggih. Monggo mriki, Pak. Monggo mriki. Nah, lelipur. Eh. Wah, rawuh sedanten Mas Gareng nggih. Lah pun to Walah. jenenge persatuan Matur dan nuwun kesatuan nggih. ning ngeten Pak iki. Jawan nggih rawuh. Nggih. Pun rawuh niki Pak sedaya. Karang Pasar Pun sedanten mriki. sedaya Pak Medani. Nggih. Alhamdulillah, Alhamdulillah. bapak-bapak kepala desa sedaya sami rawuh. Nggih. Sampun kepareng tindak panggung sedaya. Nggih. Matur nuwun. Niki mangke mami setunggal-setunggal wis dalu muput terus rampung niki mangke Mas Gareng. Mula to wayangane iki bar sesuk awan. Oh, nderekke mawon. Oh, ya. Nggih. Nggih. Napa Pak? Pak Kades. Ngapunten Pak, dalang niki kula jumeneng didhawuh. Wah, Nggih. kalih nggih Mbah. Karo Mbak Niken. Cangkring, Mbah Cangkring. Ten ngandhap mriki Mbak Niken kalih Mbak Elisa. Nah, iki. Nggih. Mbah Kades langsung arep oleh tambahan ora ngono ngomudon. Biasane Siap. dipangku. Karo Mbah Cangkring. Napa Pak niki? Nemen nemu Siasih Sepakat satu rumiyin. lagu pripun Pak? Satu lagu. Lagune Oh, dari tuan rumah dulu. Air Bunga. Kaya bancaan ya Mas iki. Air Bunga. Sik sedanten saged nyanyi, Pak. Nggih. Nduk Elisa, Nggih. Nduk Niken. Nggih. Bancaan. Dari tuan rumah dulu. Nggih. Tuan rumah nika Pak Ali Sampure Ngersake. jatuhke. Nggih. ngersake Niki. tambal Kali ban. Tambal ban. Tali tambal ban. Nggih. Oh, nggih. Siap. Wes foto Pak Ali bareng ki iki. ngerti lek ngarep omahku ki tambal ban makane. Tambal ban nggih. Sedanten niki nggih. Siap. Mbak Lisa saged niki tambal ban. Lah nggak saged no. Aku nambal ban, nambal tank iso aku. Ombenan kue sekoteng kok. Suwanginipun Pak Sugeng. Nyuwun pangapunten bapak-bapak kepala desa. Menika wonten genduk Elisa kalian genduk Niken. Kira-kira sampun cekap napa dereng? Napa sedanten Menawi niki dereng. sindene? Stok wingking taksih kathah. Kroso Sing iki maneh. nduk, sing iki nduk. Macet lagi urung ae. Hah? Macet dor. Dor. Macet dor. Beda ya. Dor. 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 Lah iki Ah, sing beda iki beda. sing joget tidak lurah liyane ya iki. Oh mulane. Rada ana gronjalane. Sampun apa malih? Ya nek mboten diurut iki jedore, beda-beda kok dore kok. Lho, Iya, Pak. Langgam konco tani. Nanggam konco tani. Niki Sampun, bar Pak. tambahan konco tani. Nggih. Ingkang nyekar sinten Pak Lurah? Mbak Niken apa Mbak Elisa? sekedap. Pripun niki? Ados pundi? Nggih, iki Tos Pak pundi? Tanggi. Oh. Tetep di Nggih. atas apa? Nggih, wah. Pak Lurah taksih wonten panggung napa dos pundi? Sampun cekap. Cek, Dos pundi? kersane pripun, Pak? Monggo. Ayo tambah Nggih. langgam konco tani. Oh nggih, langgam kanca tani. Oh, ngaten nggih. Iki konco tani. Dudu kuwi. Duduk. Kanca tani sing kuwi. Moh aku. Gamble. Nggih, sekedap. Nika terima kasih matur suwun. Nggih, Sembah nuwun ingkang kathah. Nah, Pak Kades. Wah. Proaktif kabeh Mas Gareng, luar biasa. Alhamdulillah. Lah iso sayu rukun kaya ngene iki, wah, kecamatan-kecamatan liyane Mas luar biasa jane kaya ngene. Saestu Pak, saestu. Oh niki Pak Lurah, Mbah Lurah ajeng bawa. Oh, nggih, wah, Mbah Cangkring. Nggih, Mbah Cangkring. Cangkring.
Mbah dalange kliwir. Monggo, Mbah. Moga-moga Mbah Cangkring. Nggih. Nderekaken lenggah malih niki Bapak-bapak Kades. Mbah nuwun Bapak-bapak kepala desa. Nuwun saged saestu. Nggih. Langgam kanca tani. Nggih. Ngangge buka celuk langsung napa terus pundi? Ajeng bawa kok. Nggih. Nggih monggo menawi badhe bawa monggo. Ilir Ya. tandure sumile. Nah, saged ngaten kok. Pandonga panjurung ki Mas. Nggih, niki kangge desa. Pun suwun. Ya. Kanca tani kang lagya makarya. Ya. Sinawung lo jaren gale. Mas Gereng, Terus Jawab, Pak. sampean dereng ngerti kalih Pak Cangkring nggih Mas. Lah dek dereng apal no Pak. Oh niki mantan Mantan ketoprak lho saking niki. ora mung mantan ketoprak TNI barang Hai, niki. mantan TNI, mantan ketoprak lho Mas. Pun apal kula Pak. Pesenian disambung luar biasa. Lisa. Nggih. Oh. Parine lemu katon subur nyenengke ati. Kalih sing sambe kala Duet. iku panyuwunku. Ya. Wit sing Gusti kawula Kanca tani Ya. Matur nuwun iki wau perwakilan saking seluruh kepala desa Pak. Kecamatan Tegowanu. Nggih, ugi wara-wara niki mangke limbukane rada dangu Pak. Nggih. Soale niki ya siji nyucukke Mbak Niken, Mbak Elisa, mergo mengke ngen gara-gara beliau sudah kondur masih ada ya. job luar Jawa lagi. Nggih. Ning dipolke lho Mas iki lho Mas. Lah tak polke ngantek mentok niki mengke. Yo tenan lho Mas. Lah nggih, maksudnya niku lho. Limbukan karo gara-gara dadekke siji ana limbukan. Oh. Iki sing dawuh Bapak Ali Murtado. Mas Gareng. Nuwun dawuh. Wong- Mbak Elisa karo Mbak Niken niki lenggah dhisik. Leres kersane. Nanjakake kersane ambekan, nanjakake presindene. Wong saorarane awake dhewe ya nggawa setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 lho. Arep dikapake iki nek ora dikaryake ngeten iki. Ya. Wah, menik-menik kabeh Mas. Nggih, wong ayu-ayu kabeh nek jenenge Pak Hadi iki mesti ya ngeten iki. Nyenengake tenan. Heeh. Yo, wiwit sing pinggir dhewe iki dijimuk pira Mas? Telu-telu. Monggo, monggo manut Pake. Nah, yo, oke. Yo, telu-telu co diaturi jumeneng sing pesindene awake dhewe rombongane Pasopati. Ayo supote dados. Ya. Yo! Ho ho! Hey hey! Pesinden 3 Pak sampun siap menghibur. Niki Masih, di Mas. panggung atas mergo penontonnya sakit kathahipun nek di panggung bawah engko semelang ora pirsa sing ana mburi. Ngaten. Saiki ditakoni dhisik. Oh, Mas. diperkenalkan terlebih dahulu, Diperkenalkan. nggih. Sing Ya. paling tengen, nggih, paling tengen asmane sinten Cahayu? Kula Ije. nggih dipun tepangaken nami kula Rindi. Mbak Oh, Rindi. santai, Mas. Nah, Rindi. Mijil. Mijil saking
Tulungagung Jawa Timur. Nah, saka Tulungagung Jawa Timur. Asli Tulungagung Jawa Timur. Nggih. Berarti eneng kene iki Status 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 merantau. oh merantau. Elok. Nggih. Jawa Timur. Maksudnya saya sekolah ndak? di sekolah. Nggih tasik Wonten? kuliah teng isi. Isi Solo, Surakarta nggih. Semester pinten Cahayu? Semester 6. Semester 6. Nggih, ndang Klerek rampung. sijine. Sijine iki mau Mbak Rindi Tulungagung, Tulungagung. sijine sinten asmane? Nggih, nderek tepang nami kula Sela. Sela. Nggih. Sela batine? Kok Sela batine? Oke, selak batine ya. Mbak Sela daleme ngendi? Daleme kula Blora. Oh, Blora. Nggih. Nggih. Isih sekolah. Tasik. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan sekolah kok do pinter golek duit to. Duit. Lah sing cilik menik-menik. Nah iki. Wilih Jundalu Pak Gareng. Kang Dalu Cahayu. Kula Risma. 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 Daleme endi? Daleme teng riyo mboten kula betah. Alamat. Alamate Lopai Tuntang Kabupaten Semarang. Oh, Semarang. Nggih, nggen wisata Saloka. Wisata Saloka. Nggih, ngertos ta? Wisata. Ungaran iki lho Mas. Oh, Bawen. walah ya ngon tempat Sunang Kuning, wisata. Niki ngeten Pak Adi. Heeh. Saking kepala desa wau ngersake lagu Ninggal Katresnan. Ninggal katers. Ora Mbak, niki niki kok sing ninggal katersan. Oh, lah pun monggo. Niki Monggo. wonten pamundutan saking Kedung Jati nggih wonten. Grajekan Sukaraja nggih wonten, saking Merauke nggih wonten. Ngaten. Podang kuning Mas. Oh, siap. Komplit niki. Podang kuning terus engko disambung gubuk asmara. Iki pamundutan lewat WA Mas. Oh, lewat WA toh. Nah, Ya. dibawani saya Mas, ya diurut. Nah. Urut sing sangka Tulungagung Mbak Rindi. Saka Tulungagung. Ya. Mangga. Ya. Karo dirasake Mas, kaya ngopo rasane? Apane? Suarane iki lho. Oh, tak kira suarane. Bergeli, Nadyan Mas. wujud temung paksi Nadyan wujute mung peksi. Ya. Piye Mas Garing? Sae swantene wong cah sekolahan kok Pak Adi Pahidu. Oh, kok ndak dina gegulang ilmu ngeten iki kok. Lerek kiwane sing sangka Bluro. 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 cis Oh, dadi nek pindah iki kene nganggo cis. Oh iya. oh lek pindah cis Nduk, cis. cis Ya. cis Ya, cis. halus manis tumrap hati Cis. Nggih. Kowe meneh. Yuk. Wisu minggun kula lono Nonano nunuk ya. Apa to teko nggo nunuk barang ki ngapa to? Nunuk ora melu kok iso katut ki ngapa to? Senengane. Piknik bocahe piknik. Kan ini Cis. Sing sangka Semarang. Semarang. Ya, Risma. Karisma. Golek isi podang jenah Terus, Dek. Hibah bunga hengah Ya. tiku
nyanding bisa dadi Yo. tombo Pak Adi Nggih. podang kuning ugi kula aturaken dhateng sedulur lanang ingkang wonten Tanjung Priok Mas Tarno Tania Jaya. Hebat. Matur Lewat suwun. YouTube, Mas. Lewat YouTube. Live streaming. Live streaming niki enten pinten-pinten channel dalu niki. Luar biasa. Luar biasa. Sing mriksani lumantar YouTube, lumantar TikTok kabeh didongake sehat, panjang umur, kathah rezekine. Amin. Dari Amin. Amin. Sumatera sampai Papua Merauke, Mas. Nggih. Mirsani nggih. kabeh. Monggo tembangipun Cahayu. Ayo bagi-bagi. Yo. esuk awan ning omah wis ora rasa Ya. keluyuran anggoleki sehat sayang boten mobeng Loh. terang gelapku goleki Ayo Risma rada isih sithik dibagi aja mepet-mepet. esok awan nganti Ya, jere sing apik. man yen nganti liya kanyawa kleyang tak sawang amin celok ning apa kencangan tak rindik saka katuhan sarwi ngoceh dhewe ngaleh ben celokan tak suwon mbak Ya. padaku ning gawe pikirku kuping lelet tirang tak sawang katon manise Lalo lalo. ibu bunga yen lakon nyanding slirane harap kalatiku kekiwan lihat yen si pocah mendutut ati kepranan ramanda atiku san saya dedra tak sranani sona pika ulu
Mas. Iya, masih satu lagu lagi Mas Gareng. Lah itu saya Pak. Oh, Maksudnya untuk bertiga niki ngaten. iya. Gubuk asmara iki ya pamundutan. Ngono kok ora disicanke. Ayo mau Kudu pilih lah. Nek tetep niki napa ganti, Pak? Niki, Tetep niki, ya. Gubuk asmara. Niki nggih jangkep kados wau ngajeng. Iya, ya ora apa-apa. Langsung. Oh, langsung. Langsung. Langsung kok selang Mbak Niken meneh. Asik yo. Ayo joget ayo. Lindi Sela, Krisna ayo. Iya. Oe oe oe. Oe oe oe. Ya. Iya. Masuk. Hae hae. Cawetan. Alah. Hah? Catetan. Hah? Catetan. Oh, catetan rohku. Padi. pripun? Cis. Sis. Wong catetan kok iso teko cawetan iki. Rohku ngono. Ya Dik, lanjut. Cawetan, Dik. Alah, kleru cawetan. Catetan, Dik. Luar biasa Mas Kere. Ngeten niki rombongan sing kompak ki ngeten niki, Pak. Nom-nom kabeh. Nom-nom kabeh pengrawite Pak Hadi yo renek kok sing tegese iki semangat-semangat kabeh muda-muda ngoten. Ya. Ki tenan Pak, pengrawit ngene iki wajib disejahterakan hidupnya Pak ngene iki. Aja mau ungkat-ungkat to, Mas. Nyapa to, Pak? Ya. Ngajak apik iki lah yo entuk to. Wis kok iya. Mas Gareng. Pripun? Iki musih ana pamundutan Mas sing kudu diaturake mau. Nggih. Ninggal katresnan, garap jaranan Mbak Niken Salindri. Oh, ngoten. Disusul Mbak Elisa.
Nggih. Karena band cucuk Mas. Wah iya. Dua bintangnya Indonesia. Mbak Elisa Orkaros Alaso. Halus loh. Alaso. Bersama Mbak Niken Salindri. Kasih support yang meriah kanca-kanca. Ya saya supporte karo golane Cis dadi. Ya. Oh, ae. Yo, sa. Ae. Bisa ngempaske kanca-kanca. Oh ini yang keluar Mbak Niken sama Mbak Elisa, spotnya seger sekali. Pasopati padahal. Apa Pasopati tadi? Oh, wis ganti ta? Oh, wis ganti toh. Wis ganti Persija. Hah? Ora PS Soto. PSSI ora Pasopati kok Persija. Ganti Sotopati. Mbak Halo, Niken, halo. Mbak Elisa masih semangat ya? Harus tetap semangat. Oh iya. Rada. Permintaannya dawuh saking Pak Lurah, warga masyarakat ngersake ninggal katresnan. Jaranan kowe sing diraupi lho Mas Gareng iki. Jaranan kok nganggo Lah, diraupi. nyapa kok kok. diraupi? Nganggo ngaplak. Oh. Wong kene arep wudu kok diraupi. Garape manut kanca-kanca soto pati. Rawon pati. Yo. Kaya ngopo iki? Kiprahe bintang loro iki Mas. Ya. Nggih. Mula niki kesempatan untuk wanci limbukan Mbak berdua. Ning nek ora kanggo kowe ya. Wah, ora bumbune kurang marem Mas. Aku ilak mau gawan son. Ora gawan son iki. Ya caya. Yo kene kan, yo kene kan. Ayo tenanan yo. Asik dek. Pasopati lo iki. Iki lo. Bisa kumpul kaya tengune.
Yo kapan? Ampun. Ora ketan sak tatit kari basane wis kelakon Pak E. Iya. Ngoten iki pancen petingane dhewe-dhewe mongko iki dawuh saka Panjenenganipun Bapak Ali Murtado. nggih pirsa lumantar kaset, lumantar YouTube, lumantar media sosial. Oh, Mbak Niken ngono kae nek jaranan ngono kae. Kiprahe kaya ngopo? Nggih. Iki urung jungkir walik jane, Mas. Wah, yo rene kok bintang tamu Mbak Niken kok jungkir walik iki kaya. Jajal-jajal ya ora apa-apa. Yo nek kepengin jungkir walik yo nanggap Mayangkara. Ono to, Mas? Mayangkara. Mas Gareng. Pak Adi. Iki pesindene sing durung diaturake karep ben rata kabeh, Mas. Leres. Isih telu. Telu. Papat. Papat. Kowe simbok anteng neng kono mbokku. Nah, maringi pangestu anak-anake pokoke. Berempat maju monggo squad ke Mas. Dulur-dulur sing kepenak. Ae. Monggo Presiden atur minggat wontene panggung paring lelipur ring para rasa mugi berkah Allahumma amin datang penonton tidak disenang layangan dalam berlipat seterangi sarwa-sarwa. Mas Gareng. Pak Adi. Nyawang kaya ngene iki moh tuwa ya, Mas, sampeyan. Lah ya segur nyawang tok ya, Pak. Nyawang tok. Segur nyawang tok ya. Ing yo nderek seneng ngono. Malah seneng. Timbang nyawang sing nang omahmu nganggo PPO tok ngono kae. Yes, krek nggo batu-bat nom raketan tambah-tambah nom. Mrika wonten ingkang nyuwun saking Tambakan Pak Puji nggih wonten, wau saking Padas wonten, saking Grajegan wonten, saking Sumatera. Wah, lewat lumentar live streaming akeh jane, Mas. Nggih, kathah niki. Perlu diaturake nanging ya pangapunten ora iso kabeh, Mas, pancen. Ya, Mas Gareng. Pak E, Menawa ana request apa Mas sing diaturake sing kira-kira pantes di luar dari pamundutan sing mlebet niki. niki ngeten. Nggih, saking Pak Kades-kades wau. Pak Kades ta seten setunggal lagu sing dereng diaturke. Wow. Kitir apa mawon? Ya, kitir sumilir. Iki nganggo musik apa nganggo gamelan, Mas? Musik. Oh, musik. Musik. Sindene apa ya sembodo? Lho, sindene Pak Hadi pun ampun kawatir to. Jenengan iki ora nglatih ning piyayi-piyayi iki wis Do siap dhewe-dhewe. siap tempur semuanya, Pak. Mengikuti dengan perkembangan zaman. Aja meneh kok jenenge mung kitir sumilir to, Pak. Sinden-sinden iki jak yasinan we mangkat kok bingung to. Kitir sumilir garap kanca-kanca Sotopati. Sotopati. Pasopati. Ya. Engko sing terakhir je Mbak Niken karo Mbak nganu Elisa selendang biru ya ana terus panyuwunan sih ana meneh, Mas. Oh, ngoten. Nggih. Mengke teseten, Mbak. Puas tenan, Mas. Mbak Elisa kalih Mbak Niken masih nggih. Nggih sing Tapi niki enten WA, Pak. Heeh, piye, Mas? Iringanipun ngersakne ngangge gamelan niki, Pak. Lah nggih niki ngangge gamelan. Nggih. Oh. Enten WA ngoten. Saged, Mas. Aku guru tukang nutupi pirang cah-cah. Kok diaturake sing mburi piye, Mas? Sing kitir sumilir. Nah iki Mboten ngangge gamelan saged. Saged. Oh iya. Ngeten lho Pak Adi. Rencang Pasopati niku kreatif kok, Pak. Tak omong lho Pak Adi. Ngeten Pak, ingkang minulya ingkang kula takdimi, Heeh. ingkang tansah berkahi Pak Adi. Menika kitir sumilir ning garapipun nganggem gamelan. Gamelan. Ngeten Pak Adi ingkang kula takdimi. Ya, yo caya siap diaturake. Ya. Mas Gareng, Nun dawuh. nah, iki sing terakhir mengko ditanjakake Mbak Elisa karo
Mbak Niken Salindri meneh. Niki yang season terakhir untuk Sing ning nganggo musik, Mas. Oh, pakai musik ya. Sing nganggo musik. Pakai pilih musik ki. biar hebat, monggo. Pakai musik. Kasih spot untuk Mbak berdua, Mbak Niken sama Mbak Elisa. Untuk penyanyiku yang di sana tidur saja ya. Kowe sing ora mesake kae, Mas. Apa? Sing karo penyanyiku sing siji kae. Ora mesake piye? Lah yo abote kaya ngono kok ora mau wangi-wangi to, Mas. Wis malah takon turu kok piye Eh? to? Tak kepenake takon turu kae kok. Mbak Elisa. Mbak Niken. Aku bedak iki lagune apa ta? Iki spot tak? Wayah esuk jagone kluruk. Kuwi ya udu. Jagone apa, Mas? Kuwi ya udu. Apa kira-kira apa nek menurutmu? Mbah. Ketoke kuwi, Nduk. Kayak lagu-lagu dulinan ngono kok. Oh. Lagu apa mau? Dolanan. Sing bener ya tekon sing ibad. Jagone kuwi. Sing ngibot kae mbok tekoke malah tambah mumet, Nduk kae, Nduk. Fahen ngertine kuwi wis tanceples dhisik. Ya. Untuk Napa, lagunya apa Pak Satu yang lagu dikehendaki? terakhir Pakai buat keyboard ya. Buktikan kalau Masyarakat yang Anda ada di sini. multi talenta, Mas Gere. Bah, Pak Hadi kok isih ora percaya karo Mbak Niken karo Mbak Elisa. Ora tau nonton YouTube iki tenan iki. Nek mau nganggo gamelan, saiki nganggo musik. Ayo wis Apa? tua HP-ne Nokia. Apa? HP cetuk ya. Udu kok, Nduk. Samsul. Samsul. Samsul ora Mukia. Samsul. Yo. Apa lagunya? Cak? Ayang-ayang. Nah. Ayang-ayang, Ayang-ayang. wonten Selendang Biru sing biasanya dilakuke karo Mbak Niken apa, Mbak? Ayang-ayang, Ayang-ayang. Mbak. Nggih, ayang-ayang nggih, Niku Pak. sudah Nggih, sepakat nggih. milih. Sampun nggih, Pak. Pun nggih, ayang-ayang, Mas. Yuswanipun semoga bisa ketemu kembali. Iya. Mbak saya sih bisa menang lho Mas Gareng iki, Mbak Niken. Mosok Wah, iya no. ngapusi mlebu neraka lho. Oh. Mau perjanjiane sak lagu Sak kan. lagu kok. Cah cilik iki nek Pisan ngomongan tak pasti. ngono kuwi, Pak. Cah cilik nek Bonus tambah lagu. Cah cilik karo cah cilik ngomong apa sih? Mlebu neraka lho. Diobong lho. Ora buka gaji, Mas. Ngono ya. Selendang Biru. Seprapat mawon nggih, Pak. Aja no. Ayo. Oh iki Suarane wis- engko arep didhawuhi sedereke Mbah Lurah. Tambahi nggih, Pak. Aja tambahi. Tambahi donga. Ya, tambah laris ya, Nduk. Iki selendang biru saestu mboten sing lagi viral-viral ngoten, Apa Pak. sing lagi viral? Ya. Anu, Mbak Niken. Arep ngersake apa? Sinarengan, Pak. Napa nika? Nggih diaturake. Sinarengan, Pak. Oh, nggih. Oh nggih sinarengan. Bapak-bapak kepala desa luar biasa tas nenggani. Sekti mawon nggih, Pak. Sing lagi spiral. Sakti tenan, Mas. mawon, Sakti sakti mawon. mawon, si apal kabeh. Lah, Sekti mawon nggih, Pak. Kan rapati apal. gandeng wong ki nek mlaku ki sinarengan, dadi akhirnya dadi sekti. Gak koho adake. Heeh. Ya ngono ta? Mergo ade berdua sinarengan yang dadine sekti. Dadine sekti lah ya ngono Iya, ta? bener, bener. Ngono kuwi. Saya disesuaikan karo musiknya. Sekti, Mas. Sik tak omong sik. Sayang sawangan rembulan kala. Dah. Gak ngono lah. Nadane C mawon. Ya ya cis. Tahu to Mas, jak ngomong ngono to Mas. Nggih, niku lagi SLB Pak niku. C-ne sapinten, Mas? Dalia, Dalia. Kak Dalia apa jenenge Dalia? Dalia. Bila kamu Terus Pak De. di sisiku. Ini lek lagune senare Pak Sun lho.
Ibu anu foto. Oh nggih ngersake foto. Ya. Alhamdulillah. Niki pun rasan-rasan nggih buke sing foto niki, Pak. Badhe Arep ngersake nanggap piyambak. nggih pancen pun rasan-rasan kok Mas. Sore mau sing tiga. Bu niki Bu Kades saking Mangunsari kok niki. Saking Mangunsari. Nggih. Niki badhe nanggap piyambak mangke. Ning Ugi Mbak sedulur Niken karo Mbak Elisa Mas, ora awake dhewe. nggih kabeh, Pak. Oh kabeh ya? Nggih. Oh, iya, Ugi sedulur saking Karangawen, Pak. Ugi. Karangawen nggih sami rawuh ugi enten sing mriksani. Alhamdulillah. Mbah nuwun, Mbah Nah. mbakone mriko tak terkenal mbakone Pak Karangawen to. Nggih. Karangawen Pranggen terkenal, Mas. Hebat nggih matur suwun sami rawuh mriki. Rasane Niki ternyata anu silaturahime Pak Ali niku nggih teko pundi-pundi. Oh, kondang. Kondang Pak Ali niku kondang. Pancen wong silaturahmi iki Pak pancen ana loro kuwi kok Mas. Nggih. Barake rezeki ndawakake Umur. Nah, cocok ta. luar biasa, hebat sekali untuk Pak Ali dan masyarakat semuanya. Ya, heeh. Wah, wis. Oh, malah nyang-nyangan yang panggung. Makasih Bu Lurah. Nggih, sehat selalu. Amin. Mas Gareng, Nggih Pak Adi. arep tanduk dhewe apa piye? Mboten, Pak. Iya. Yes, matur nuwun ya Mas. Sami-sami. Matur nuwun Mbak Elisa. Mbak Niken Salindri. Yo, muga-muga tetep lancar, laris. Yo awake dhewe enggak nderekake Kang Sinuwun ya, Nduk. Iya, yo ngayuh tak nderekake ya, yo. It's